Malah aku telati. Lah terus piye to Mbak Mindul? Ya mbah, lah piye iki? Bah aku bingung ngene iki mau critani malah aku kudu piye? Kok awakmu aku ki lho sing piye? Lah iya piye? Bapake sapa Mbak? Sik mbah ya, soalnya akeh. Dal, pendal. Ki opo ki? Nyapa kowe? Ora Mbah. Jo dagangan larang iki. Halah pentol mek loro mbok tawakni terin-rin. Enak iki pentol super. Istimewa. Enek mine. Lek siji yo sangklir no Mbak Mindul. Lah kowe kok roh, Mal? Lah aku babakan kayak ngono ya wis pro. Oh. Piye iki sedo tuku pra? Istimewa lho iki. Sapusi. Aimu Pentolmu gede men to? Gede. Iya ta. gilani. Kowe kok nyidam to, Dul? Heeh, ketok cah iki. Kok pengen pentol? Sosis penginku. Lah sapa bapake? Watuk cuk. Keselak kodo iki. Iya. Hawane wong nyidam yo ngene iki. Bak Bathung nyidam pentol, he. Oh, alah nyidam pentol bocah. Heeh ya. Heeh tenan. Musik. Iki lho wong kopi nyidam kabeh. Komedi lagu lho iki. Nyidam pentol. Aku Pentol ku nyanyar Kene mine ora. Pentol mek loro aku tawa-tawane. mine. bojoku meteng telung wulan. Wow. Bendino ngiler jarene ngidam. Sanjaluke kudu keturutan. Iki nyidam apa kesempatan dik. Iki ngono perbuatanmu mas. Wetengku cilik mok gawe lami. Wareken wi. Kowe seneng ku gawe wong turu. Rati mengko kowe nesu. Ora mau wae aku cari yang lain. Piye Dul? Terus piye kira dadi anakku sapa nepake? Terus nih ae no. Mana piye iki anakmu lho? Bukannya anakmu sing tisu. Ya wis sak ayu. Bojoku sing ayu dhewe. Dhewe. Kek ndang ngomong apa sing mbok kepingini. Kek ndang tak turuti. Sing tak pingini, sing gampang-gampang. Janji kudu keturutan. Bangga tak turuti no. Aku pengen pentol sing ana endoke. Aku pengen pentol sing bobo endoke. Aku pengen pentol endok sing akeh emine. Kowe pengen pentol. Sing ana endoke, Kowe pengen pentol. sing bobo endoke. Kowe pengen pentol. Endok sing akeh emine. Kepler. Goyang dong. Ya wis sak ayu. Bojoku sing ayu dhewe. Dhewe. Kek ndang ngomong apa sing mbok kepingini. Kek ndang tak turuti. Sing tak pingini, sing gampang-gampang. Janji kudu keturutan. Aku pengen pentol sing ana endoke. Aku pengen pentol sing bobo endoke. Aku pengen pentol endok sing akeh emine. Kowe pengen pentol. Sing ana endoke, Kowe pengen pentol. sing bobo
Apa sing mbok kepingini Gendang tak turuti Sing tak pingini Apa? Sing gampang-gampang Oke. Jadi kudu keturuti Panggah dituruti. Aku pengen pentol sing ono endoke. Aku pengen pentol sing dobo endoke. Aku pengen pentol endok sing akeh emine. Kowe pengen pentol Sing ono endoke. Kowe pengen pentol Sing dobo endoke. Kowe pengen pentol Endok sing akeh emine. Kowe pengen pentol Sing ono endoke. Kowe pengen pentol Sing dobo endoke. Kowe pengen pentol Endok sing akeh emine. Komedi lagu lo iki Pewenak Mas. Heeh, tenang.